Monggo Mbak Ayu. Pun bawani. Wiwitane. Ayo. Ceng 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 ceng. Sitere. Wiwitane. Klong kleng klolong kang. Lololong. Jaya sugeng dalu Pak Marwoto. Nggih, monggo panitia menika SMA. Nggih. Pak Marwoto SSN. Leres wau nggih pinanggi sonten. Titip niku anak kula didik nggih Mas Petruk. Wah nggih siap Pak. Niku badhe dados kadang kula taruna. Insyaallah adik kula sakmenika sampun menepon sondrianipun dados. Putune. Pun boten enten pilihan lain kejawi panjenengan pun boten enten malih. Masa lalunya semuanya sudah dibusak. Harus. Tiru kakang lho. Nopong gue. Iya aja. Lurus nih kakang. Iya aja. Tiru kakang jayeng. Men tuli jayeng uli wong kene tuli. Nopong gue. Iya jembung mulia anggar kanggo nang kene tuli mandan pelingkuran merupak marno. Men nang kene janda jaman tadi mantune gue tuh kayu nang kene mbawon barang. Jayeng. Mantune saijo. Apa mbok bener? Iya nangane manak siji jenenge Marvel. Eh bocah kae. Sing dembung kae ngenangenge jenggaga senggeng guys. Ki desaku gemien. Ning wong Gusti Allah na ora marengaken ya kepriwe maning ya. Wis usaha kepriwe carane ning wong genah pancen nasib. Ngerudu menungsa sing lakoni si sapa maning ya yuk. Mulane kowe karo ponco aja tiru sing kaya kowe. Tiru karo kakang sing lagi nyekel wayang. Surat tuh ana berita apa-apa. Setia tuhu. Cang setia tuhu. Madep mantep mung siji. Yulia Stuti pokoke. Nomor siji pokoke kena bekti gelem dirakati wong lanang apa ora. Gelet cinta. Iya, gelet jebrot yang kowe kangel gelem tirakat kadang-kadang kan gelem manis setok mau pahitnya mbok. Nggih. Bojoku. Ora patut. Gelem rekasa. Demi wong lanang kowe jajal apa ora? Dari wong lanang ya sih bener apa ora? Ya genah bener. Bareng ngono ora bener. Apa? Dipulut kowe. Ngendikane kakangku Kang Juki bayi kaya wong dipulut. Ayo. Nyong ngena tiru Den Yugo. Handerek sa Priyo bagus, Priyo bagus, kangenlah kutoyo. Kaya sapa ya Hong? Apa kaya ganu sing nang watu kelir ya Hong? Sing bapa ganang arep lawang ya Hong. Sing pundi? Ya cara Ongki. Oh, carane Mas Ongki. Iya temenan, Mbah. Yang wingi ana kejadian kaya iki cara jenengan kepriye, Mbah? Apik kuwe. Sae. Sing pundi niku? Ora. Kae. Ongki anger ning ngundange Mbah. Mbah. Iya. Sae niku butuh. Terusin saja, mendesin aja enggak apa-apa. Ngomong ibu. Mendesin apa? Mendesin kita tegese ge ditemeni kowe wong ngene wong itu. Berarti daya. Mas Ponco mendes kali kula nggih, Mas. Ya wis. Kowe jenenge ditemeni, temen kuwi apa? Temen kuwi mendes. Oh. Dadi anggere ana bocah lanang kok temen karo bocah wedon kuwi jenenge mendes. Mendes apa ora, Mas? Mas Ponco. Mendes kuwi manunggal. Manunggal. Manunggal ati kuwi jenenge mendes. Jenengan sih sampun mendes napa mboten? Oh wis wingi. Kali Mbak Yuli kudu mendes kan? Apa gemien nyung le mendes karo sing wedon. Apa turung sah? Lengki. Maksude nyung wis menumbuhkan rasa cinta. Lengki kudune mendes terus. Direstui nang wong tuwa nyung jan tetep
mendes nih. Oke, setiap saat, setiap waktu harus mendes. Iya. Sayangnya menurutku kamarnya kayak deken deh. Lah ini kamar lah mendes. Ya maksudnya menyatakan nih gue ya. Gue gara pace mandan nado memang. Kas masare urung nang jes roso itu ya. Niku bahasa nopo niku? Bahasa ya. Apa rafa kayak gue bangsane lah. Apa rafa? Tentara teruskan yung yun saingun kayu saingun bapaknya kulon ya iya benar nano nano selendang kuning sake uke iki suara sapa to ya dadas kelingan iya suara kurang permono sisa ngungro kaya kaya nang ari ngarep meja karo delengna akuarium cara wong pisan gaweane atip golek delengna karo bojone akuarium sugi grameh ya jayeng tuli lohan ngenten gaul grameh jair sugih tepat barang soki kodok aja ikun angung rung marang bendoro sang tia ayu jeringin cengege alis pijeringin cengege alis terus tresno sesi demam elala Angles. Ayo bahasa. Ayo tayuban. Terlalu. Tangtetok. Pak Daryono Lelo
Siono gimaringi rezeki sing karenganyar. Lajeng Pak Daryono gimaringi rezeki, mugi iki paringan berkah. Amin. Amin. Nanono. Urip pono. Dandute nganggo pudang kuning dari basis Banjarbaru. Salunge Mas Ed. Pudang kuning model salung. Tepuk tangan Kak Gemba Ayu Wijaya luar biasa. Sini.